sena adeni Pak Haji Mondro Kuno tak ari-ari bapak ala tokong-tokong tokong-tokong angon pepe pikir tu langon sengat daki Pak Haji Mondro Kuno tak ari ari bapak alat tokong-tokong Dewi Sopo Langit
sapa ya yo. Eriang soan. Arek kok pengen jaluk ejen pangestune pon. Jalaran aku becet nangkep bone patep bayane bangsa tak utawa nduk. Sadereng eriang mangkat budal yo yo. Riang titik-titik kan arang bagong open-open anopo menawa besok-besok buku pantep ayah di bongsa nopo tolong sopokan bisa marah ganti ratu gilyo dokan arang-arang Surakarta ganti ini kerata besok bakal di jemenang agen tolong hong anop rangitan Surabaya wes ya yo riang takut dari jen-jen kaya toyo banyu mili baik kandera tu menyutukkan alat-alat Surakarta hati negerat oh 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 lalalala kalau mereka tidak ia merabut celeng serung bisa patio panak ikan sami merok sopan jalu ambikal tindak ing prajurit bantarangin ikan sami melepet pun tenipun cak jeruning wono kakala wono lir boyu wono alas lir gede boyo kak arang pekebu alas kang cuma dalam yang membayar pakai wakang gede koro koro kang gede kang pegang tak mana di kawan alas kang sarbo kala watio polo merabu cereng sehi cumangka manembakan twinici kalesan putra sikro mateng ngondang watya polo balani cumangka ambang ambang kembring tikiring kuto melosat kitang terkinas lirau sonjolang tingo kembangan doa ninggih poro katang sinu pundi yang kagung dalam tindak satu gino makan menikah ngebarakan dinding poro katang putul ikan ngebarakan para jurid saking pantarangin para jadi teman-teman para bu kelonong siwan dono kebikal dinding para bu celing serem bisak wadiyo balani katus budiki para ibun mula kita sabar kau ngaturakan sugeng binarak sugeng tersaning atas paripun arimun pakederen bugi pun katalopin kita sabar ke jiwung tunggu pangistu bugi akhirnya pun tining para katang putung antar pang libur kang samya binanggi rahayu kalis saking sambi kolong atas paripun arimun pakederen ikwa sono para tanto morogo sambi putra lemak sono makito ing paris bayak bayak siap siapa? Siapa?
Thank you.
Kosamboyo Putra. Yo. Thank you.
mangsane paku kolaga gonyakan nyoli sapi sonpoci dumateng pangeran Kalisto saking sapi kolo, tina tino saking pilahi, kasanian engkang sampo naluri. Sari kabudayan Jawi popo norcayo ingkang matikan ketami ingkang dipun panggeni raga sabaya putra ingkang paringan asma Pakuyo pandi poro kacet taruto Dukusi kula nyuwun panayoman Dumateng kula sak rombongan Raga sabaya putra nindakake pakarya Panggih Bogor poroka dan bersawat Dukusi ingkang moko murah ingkang terasa-terasa parek bebunga kita tansah ojo lali manembang Naking ojo among sak ngiyang-ngiyang Raga sabaya putra Raga sabaya putra Kalisa ing sapi